wa abdihi, yaitu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW bersabda, ya, ana sayyidu waladi adama wala fakhr, ya, ana sayyidu waladi adama yaumal qiyamati wala fakhr. Kula niki pemimpine anak putune Nabi Adam ben di hari kiamat niki, wala fakhr, dan ya tidak ada kebanggaan yang lebih melebihi kebanggaan yang saya miliki niki. Terus Nabi Muhammad niki paling afdhole makhluk, sampai malaikat niku kalah, sampai surga, sampai neraka niku kalah. Nggih. Sampai surga niku kalah afdhol dibanding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulihi wa abdihi, yang mana Nabi Muhammad ini adalah rasul yang diutus oleh Allah, wa abdihi, dan hamba Allah, wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, amma ba'du, dan atas para keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, dan para sahabat, nggih, tiang-tiang sing beriman kali Rasulullah, sing melihat Rasulullah, sing sezaman kali Rasulullah niku disebut sahabat, nggih, disebut sahabat. Min ba'dihi, amma ba'du, niki mukadimah nggih, mukadimah. Terus biasanya ulama-ulama niku ngarang kitab boten sampai pasti niku teng awal kitabe pasti wonten awale bismillah, diparingi bismillah, ngalap barokah saking asmaune Allah Subhanahu wa taala. Kali mengikuti Al-Qur'an nggih kan. Al-Qur'an pertama kali wonten Al-Fatihah niku wonten bismillahirrahmanirrahim. Terus mantene bismillah mangke memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa soalé nggih? Saking kathah nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita semua, ya, sampai mboten sakit ngitung. Nah, salah setunggal nikmat Allah niku saged ngarang kitab niki. Nah, terus ulama-ulama niku tatkala ngarang kitab ya syukur memuji Allah karena ya, diberi kesempatan untuk nulis kitab. Maos alhamdulillahirabbil alamin. Terus mantun niku nggih, mantun niku biasane le mantun maos bismillah, maos alhamdulillah. Terus yang nomor 3 maos sholawat, nggih, maos sholawat. Terus ngalah barokah saking asmone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking sholawat niki ya supados kitab niku saged berkah, saged manfaat. Nggih, hampir semua kitab pasti awalnya wonten niku nggih. Terus lek tiang-tiang khutbah pasti awalnya wonten nggih bismillah, wonten alhamdulillah, terus wonten sholawat nggih. Sampai diwajibaken lek khutbah Jumat nggih. Khutbahne mboten sah lek mboten wonten alhamdulillah, mboten wonten shalawate, mboten sah khutbah Jumate. Iki keutamaan. Amma ba'du, fa'alam, maka ketahuilah ayyuhal harisul muqbilu ala iktibasil ilmi, wahai orang yang rakus, al muqbilu ala iktibasil ilmi, yang ingin untuk mendapatkan ilmu. Nggih, kita semua memiliki kan niatnya napa? Niatnya pengen belajar nggih, pengen mendapatkan ilmu. Lah niki kali Imam Ghazali diajak bicara. Nggih, diajak bicara. Weh, wong sing pengen belajar, ya, wahai orang yang pengen belajar, pengen golek ilmu, napa Imam Ghazali al-mudhiru min nafsi nggih, yang menampakkan dari dirinya sidqar raubati, kebenaran, rasa cinta, rasa ingin untuk mendapatkan ilmu, wa faratat ta'attushi ilaihi, dan sangat ta'atush, haus, ilaihi, kepada ilmu, sangat haus kepada ilmu. Nggih, terus Imam Ghazali, wahai orang yang pengen matos ilmu, yang menampakkan pancen bener-bener nggih, mboten dulinan, pancen pengen angsal ilmu, terus sangat merasa haus terhadap ilmu. Annaka, ini nasihat Imam Ghazali yang pertama nggih, saking awalnya pun ya dipaido kali Imam Ghazali. Kula kali panjenengan ya dikengen ngoco, niki kula kali panjenengan niate teng mriki, niate belajar, niate ngajar niku napa? Napa terus Imam Ghazali, annaka ing kunta, sesungguhnya jika kamu bermaksud, in kunta taqsidu, jika kamu bermaksud bi talabil ilmi, dengan mencari ilmu, ya opo niatmu ngaji iki? Lah lek niatmu ngaji niku al munafasata, damel bangga-banggaan. Nggih, damel bangga-banggaan. Napa niatmu mondok, napa niatmu nyantri, napa niatmu ngaji? Lah lek niate ngaji niku mek damel bangga-banggaan. Oh, aku mari wingi mari ngaji nang sapa? Ngaji nang ya ulama gede. Ana ulama gede teko luar negeri. Ya, aku hadir majelis, alhamdulillah nggih. Damel bangga-banggaan teng rencang-rencange. Ya, oh kamu gak hadir, rencange sing mboten hadir dilok-ilokno. Niki namanya munafasah. Mek damel bangga-banggaan tok. Wal mubaha, sami artinya nggih. Membanggakan diri. Wa taqaddum 'alal aqrani, dan menyaingi temannya.
dan menyaingi temannya. Arek iku ya belajar nang anu, aku kudu belajar pisan, aku jan iso luwih pinter to arek iku. Tapi niate mboten lillahi taala. Nggih, lek niate lillahi taala aku pengen iso nggih. Pengen iso luwih manfaat timbang lare niku. Mboten wonten hasud nggih, mboten wonten hasud. Mek cuma pengen nggih saged lebih saya timbangi rencangi mboten apa. Tapi lek wonten sampai wonten hasud nggih, kok iso te koncoku ya pinter iki, kok iso koncoku pinter iki mangane apa ya? Iki mangane apa? Nah, niki mboten parang. Sampai wonten rasa hasud. Wa taqaddum al aqrani wastimala tawjuhin nasi ilaika, dan membuat condong wajah manusia kepadamu. Gampangane lek bahasa sakniki niku mados popularitas nggih. Kersane terkenal. Paham nggih? Mados popularitas. Niate ngaji, niate ngajar niku pengen terkenal. Wa jam'i hutamid dunya, dan mengumpulkan harta dunia, Terus mulai awal niki kali Imam Ghazali diken ngoco, diken ningali ati kula kali panjenengan sedaya. Niki kula kali panjenengan tatkala berangkat ngaji, tatkala bidal ngaji, tatkala bidal ngajar. Nggih. Napa niat yang terbesit dalam hati kula kali panjenengan? Lah lek niate niki wau nggih, niate sanes lillahi taala, fa anta sa'in fi hadmi dinika wa ihlaki nafsika wa bai akhiratika bidunyaka. Maka engkau berjalan di dalam merobohkan agamamu. Nggih, malah agama niku kok koyo dirobohno. Ibaratnya tembokne koyo dirobohno. Nggih, sae napa mboten sae nggih. Tambah mboten sae. Wa ihlaki nafsika, dan kamu menghancurkan dirimu. Wa bai'i akhiratika bidunyaka, dan kamu menjual akhiratmu dengan duniamu. Terus saking awal niki Imam Ghazali ngawanti-wanti aja sampai kula parekaken panjenengan niki ketika menuntut ilmu, ketika ngaji niate niku mboten ikhlas. Kudu ikhlas lillahi taala. Dan niki sesuai dengan salah setunggal manakipun beliau nggih. Wonten teng kitab niki wau kula tingali. Ya, di awal kitab terjemahan niki diceritakan ya banyak lumayan panjang tentang manakipun Imam Ghazali. Dikisahkan tatkala beliau alit, dados bapak ini kan tukang jahit nggih. Bapak kan tukang jahit. Terus tatkala bapak Abah Imam Ghazali niki pun sakit-sakitan, akhirnya pun aku mari kene mati guys, tak wasiatno, enggak ada putra kali nggih. Namine Muhammad kali Ahmad. Muhammad kali Ahmad. Namine saya Muhammad kali Ahmad ini. Rasulullah SAW bersabda, khairul asma'i ma'ubbida wa ma'hummida. Sebaik-baik nama niku yang diambil dari kata Muhammad atau sing awalnya wonten Abdu nggih. Nama Allah berarti diparingi Abdurrahman nggih, Abdurrahim. Nah niku sebaik-baik nama tirasi Rasulullah. Utawa sing wonten kalimat Muhammad nggih, Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud. Niku kata Rasulullah SAW. Dan niki enggak ada putra Muhammad kali Ahmad. Akhirnya ketika pun sakit-sakitan Abah Imam Ghazali niki pasrah teng salah sunggal ulama sufi nggih. Iki aku duwe anak loro, sing cilik-cilik, ben lek aku wafat didiken ya, iki tak kei dhuwit. Niki ya trone. Nggih. Akhirnya Abah Imam Ghazali niki wafat. Terus niki Imam Ghazali yang waktu itu masih kecil bersama saudaranya niki dirawat oleh ulama niki wau nggih. Sampai akhirnya duwe telas. Lah ulama niki wau miskin, mboten gadha ya tro nggih. Mboten gadha dunya, miskin. Akhirnya apa tirasi ulama niki wau nggih. Wahai Ahmad, wahai Muhammad, iki yatra sing singen diparingi kali bapak sampean niku pun telas. Yatrane pun telas. Lah kula niki miskin, kula mboten gadah napa-napa, damel maringi sampean mangan. Wis sampean sakniki budal nang pondok. Nggih. Ten mriku wonten madrasah, wonten pondok. Lek wonten lare sing belajar ten mriku, mangke mangane gratis. Nggih. Mangke angsal dahar gratis. Wis akeh budal rono, hari pamitan pun. Nggih. Muhammad kali Ahmad iki pamitan bidal mondok. Napa tujuane mondok awale? Kersane saged mangan. Nggih. Tujuan mondok awale napa? Kersane saged mangan. Nggih. Akhire ketika awal mondok niku Imam Ghazali bercerita, ya, kula niku angel. Pas belajar niku singen niku angel. Ben ngapalno pasti lali. Nggih. Waya pelajaran niku angel pahami. Terus akhirnya kula ngoco. Nggih, terus Imam Ghazali kula niki ngoco. Napa sih kula niki kok koyo ngenten nggih, kok mboten paham-paham. Nah, tatkala Imam Ghazali ngertos oh iki krana niate sanes lillahi taala nggih. Niat golek ilmune, niat mondoke sanes nggih lillahi taala, sanes ikhlas nggih, kirang ikhlas nggih. Niat golek ilmune awale karena golek mangan.
kersane saged mangan. Akhirnya berubah, diubah niat beliau. Tatkala niatnya diubah, alhamdulillah nggih, akhirnya beliau paham nggih. Beliau jadi cerdas, pinter. Akhirnya bisa menjadi Imam Ghazali yang kita kenal nggih, yang memiliki banyak kitab karangan. Niku wonten teng di awal kitab niki dijelasaken. Beliau berkata, "Talabnal ilma liwajhillah." Singen kami, beliau dan saudara beliau niku golek ilmu kudu krana Allah Subhanahu wa taala. Niate gak lillahi taala. Niate napa? Kersane angsal mangan nggih. Kersane angsal mangan. Kersane angsal tepat, angsal griya saged ilang teng mriku, saged mangan teng mriku. Fa abal ilmu illa ayyakuna lillah. Maka ilmu niku wau nggih, ilmu niku mboten saged mlebet aba enggan nggih, mboten saged mlebet teng utek kula illa ayyakuna lillah, sampai saya mengubah niat saya menjadi lillahi taala. Niki kisahipun Imam Ghazali nggih. Nah, terus Imam Ghazali karena pengalaman beliau sendiri, dan niki beliau memberi nasihat kepada orang-orang ya, kepada kita semua, jangan sampai ojo sampai niat golek ilmune, niat ngaji niku sanes lillahi taala. Niki wae nggih. Fasafqatuka khasirah. Maka akadmu itu rugi. Wa tijaratuka ba'irah. Dan perdaganganmu itu ya, musnah, hangus, musnah. Napa niku kan niku diibaratno nggih, berarti kok niku ngedol akhirat dengan dunya. Kan ilmu agama ini kan ilmu akhirat nggih kan. Tapi lek niate sanes lillahi taala, berarti padha mawon nggih, sami mawon ngedol akhirat dengan dunya. Nah niki nggih, jual beli ini niku adalah jual beli yang rugi. Wa mu'allimka lan gurumu, tirose beliau nggih, gurumu, guru ngajimu niku mu'ainun laka ala isyanika, ngrewangi awakmu gawe maksiat. Ngrewangi awakmu gawe maksiat. Wa syarikun laka fi khusranika, dan sama dengan kamu di dalam kerugianmu. Napa maksudnya lek wonten murid, wonten tiyang badhe ngaji tapi niate sanes lillahi taala, niate kersane terkenal. Nggih. Sing kata penyakit-penyakit hati sing saged sing dereng dibersihaken, niate kersane terkenal, niate kersane nggih mben dadi ulama gede terus akeh sing nyalami nggih. Niate sanes lillahi taala, nah niku gurune nggih dosa. Paham? Gurune nggih dosa. Tirose Imam Ghazali. Wa syariqul laka fi usranka, gurumu ya rugi nggih. Gurune rugi. Wa huwa kaba'i saifin min qati'i tariqin. Lan gurumu niku ibarate kaya tiyang sing ngedol pedang teng begal. Nggih, tiyang sing ngedol senjata teng begal. Niki dosa napa mboten? Dosa. Nggih kan? Wonten tiyang ngedol senjata teng begal, niki kali begal didamel ngerampok, didamel mateni wong sing ngedol senjata nggih angsal dosane, angsal kiriman dosa. Lho aku gak mateni, lho. Ya, meskipun kamu tidak membunuh orang, kamu membantu seseorang yang membunuh orang lain. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, man a'ana ala ma'siyatin walau bi syatri kalimatin kana syarikan lahu fiha. Sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man a'ana ala ma'siyatin, barang siapa yang membantu atas suatu maksiat, ngrewangi tiyang kajengi maksiat, walau bi syatri kalimatin, walaupun dengan sepotong kalimat, walaupun dengan sepotong kalimat, seret ngonten tok, kana syarikan lahu fiha, maka dia bersarikat, dia juga ikut mendapatkan kiriman dosa. Nggih, terus lek wonten tiyang maksiat di nganu ngene teler di nang kono. Ah, mek sanjang nang kono niku tok angsal kiriman dosa. Nggih, angsal kiriman dosa. Kenapa? Karena membantu tiyang nglakoni maksiat. Niki nggih, dari awal beliau sanjang teng kula kali panjenengan, ojo sampai niatmu ngaji niku sanes lillahi taala. Wa in kanat niyatuka wa qasduka bainaka wa baina wa ta'ala min talabil ilmi al hidayata duna mujarrad riwayati fa absyir. Niki wau napa kok kali Imam Ghazali diwanti-wanti niki wau nggih. Soale lek niate mboten lillahi taala, maka mboten saged angsal fadilahipun ya, keutamaipun tiyang ngaji, tiyang golek ilmu. Sedikit tentang mukadimahipun nganu nggih, mukadimahipun kitab Bidayatul Hidayah. Wonten dikisahkan ada seorang ulama besar yang bernama Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas. Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas, pengarangipun Ratib Al-Atas.
mungkin kula kali panjenengan ya wonten sing ngamalaken Ratib Atos niku salah seorang ulama besar niki nggak ada murid naminipun murid niki ya kisahnya berhubungan dengan mukadimah kan pun ngelewati wa mukadimah nggih mukadimahipun kitab Bidayatul Hidayah naminipun murid namine Asy-Syaikh Ali bin Abdillah Baros atau namine Syekh Ali bin Abdillah Baros niki singen boten saged nggih maca boten saged nulis dados buta huruf nggih murid niki singen buta huruf wonten Syekh namine Syekh Ali Baros niki buta huruf akhirnya waktu niku bidal ngaos teng gurune teng Habib Umar niki kali Habib Umar diajari nggih awalnya diajari alif ba ta diajari huruf hijaiyah terus diajari ngaos Al-Qur'an terus diajari ngaos ilmu-ilmu sing dasar sampai suatu ketika Habib Umar bin Abdurrahman Atos niki wali ageng nggih wali besar sampai suatu ketika teko hal ini kita terus makami kewaliane muncul moro-moro Habib Umar niki waktu niku di ruangannya beliau di kamar beliau waktu niku cuman wonten Syekh Ali Baros niki. Syekh Ali Baros niki tiangi ngabdi teng gurune. Moro-moro Habib Umar niki sanjang. Ya, wahai Ali, joko ning kitab Bidayatul Hidayah. Jadi sami kok kisah kula kalau wingi niku. Kali Ya Ihsan. Tatkala kula rawuh teng dalem Ya Ihsan dikain mendet kitab Bidayatul Hidayah. Nah niki hampir sami. Singen Habib Umar bin Abdul Atos kali muridnya beliau niki moro-moro suatu ketika Habib Umar sanjang teng muridnya wahai muridku ambillah kitab Bidayatul Hidayah dipendet kitab Bidayatul Hidayah wis wocon niki muridnya tas saged maos bahasa Arab asli ini mboten saged mboten saged maos bahasa Arab mboten saged baca tulis Arab nggak bisa nulis nggak bisa baca tulis nggak bisa ketika itu baru bisa baca tulis tiba-tiba sama gurunya disuruh baca kitab Bidayatul Hidayah ini kitab Imam Ghazali nggih mantun mas mongko dimai langsung wis cukup wis tutupan kitabe mek bidaya mak napa mongko dimai mawon nggih kula wali panjenengan iki setas mantun maos mongko dimai wis tutupan kitabe saiki kon wis tak kei ilmu ya syariah dan ilmu thariqah dan ilmu hakikah sedanten ilmu maka dijelaskan kali beliau nggih napa niku syariah napa niku thariqah napa niku hakikah sedanten ilmu agama yang berhubungan dengan syariah, thariqah hakikah wis takekno nang awakmu. Langsung dados alim seketika. Napa niki namine? Namakan ilmu laduni, nggih. Angsal ilmu laduni saking gurune. Waca nggih. Ya. Niki salah sunggalipun kisah yang berhubungan dengan mukadimah kitab Bidayatul Hidayah. Nggih. Pokoke enak ngeten iki. Napa wonten enak nggih lek jaman sakniki. Wonten koyo ngoten. Nggih, mboten usah belajar. Langsung mek mau mukadimah tok langsung paham sedanten langsung hafal mulai awal sampai akhir langsung hafal langsung paham niki kisahipun Habib Umar bin Abdul Atos dengan murid beliau Syekh Ali Baros lah kok saged muridnya angsal kaya ngoten nggih kok saged murid niki angsal keiseman seperti itu lah niki wonten ya wonten alasane terus Syekh Ali bin Abdurrahman Baros Syekh Ali bin Abdillah Baros niki ya termasuk murid sing tunduk sing bener-bener percaya teng gurune mboten sembarangan nggih mboten sembarangan sampai dikisahkan suatu ketika nate Habib Umar bin Abdul Atos niki dibejeti kali muridé mantun dibejeti kali muridé tiba-tiba wonten tiang mau salam mlebet sawan teng Habib Umar bin Abdurrahman Atos niki sawan omong-omongan mantun sawan izin medal tiangnya napa tirase Habib Umar ya wahai Ali kon gak pengen salaman nang wong niku wau ta mboten pengen salaman teng tiang niku wau ya tirase Syekh Ali nggih lho sinten tiang niku wau sinten niku adalah Nabi Khidir Nabi Khidir ini termasuk ma'ruf nggih termasuk ma'ruf bahwa Nabi Khidir niki kali Allah umurnya dipanjangkan sehingga hidup sampai zaman sekarang dan ya banyak sekali orang-orang yang kebanyakan wali-wali diangkat Koreanya itu sing ngangkat adalah Nabi Khidir. Tirose Habib Umar. Lho iku mang Nabi Khidir. Agi mumpung sik cedhek kene wonge, ya. Awakmu melayu salamano. Kamu lari, kamu salaman minta doa ke beliau. Napa tirose muridé? Napa tirose Habib Baros? Mboten pun beb. Loh, apa kok gak mboten purun? Apa kok gak gelem? Mboten lho. Lah wong Nabi Khidir ae sowan teng jenengan
Nggih. Nabi Khidir mawon sowan teng jenengan. Lah napa kula ninggalaken jenengan? Mek damel nyuwun donga teng Nabi Khidir. Nggih, kula nyuwun donga teng jenengan mawon, mboten usah nyuwun donga teng Nabi Khidir. Niki saking kuwate nggih kepercayaannya terhadap guru. Saking kuwate hubungannya terhadap guru. Nggih. Saking kuwate hubungannya beliau terhadap guru beliau Habib Umar bin Abdul Atas. Nggih, dikisahkan juga suatu ketika Habib Umar niki nate ngengken Syekh Ali Baros ngateraken ma'aman, ngateraken makanan, ngantar makanan ke ini ladang milik beliau. Terus niki Habib Umar nggak ada kebun kurma, tepi tempatnya tepi. Nah, wonten sing nggak ada tukang-tukang, nggak ada orang-orang pegawai-pegawai yang kerja di kebun beliau. Suatu ketika dirasa Habib Umar, wahai Ali, iki ono panganan terno nang wong-wong niku wau. Gampangane zaman sekarang ya, iki ono panganan terno nang tukang, kowe ngoten nggih. Terno nang tukang. Nggih, niki panganan terno nang tiang-tiang sing kerja teng Tegalan, tiang-tiang sing kerja teng kebun. Akhirnya berangkatlah Syekh Ali niki berangkat mriko. Di tengah perjalanan udan terus lah. Hatur mriku mboten koyo ngenten nggih. Teng Indonesia kan teng Malang niki nggih pun sering udan, terus pun biasa. Itu mriko udan sengaja mawon pun banjir. Udan niku mboten nate dangu. Soalnya napa oleh udan dangu niku banjir. Kadang niku sampai udan lepon udan sejam niku sampai kadang sedinten niku banjire mboten surut. Sedinten mboten surut nggih. Soalnya jarang udan. Kadang lek udan niku mboten sampai 5 menit. Udan mboten sampai 5 menit. Niku mawon kadang mboten sampai 5 menit pun banjir. Pun banjir punan. Nah, waktu niku udan nggih. Udan terus sampai wonten banjir. Terus tiang-tiang waktu niku tanglet ya. Loh, Bib, pundi nganu? Ali niki pundi? Mang wis tak kongkon ngetono panganan nang kebun. Ya, saya suruh ngantar makanan ke kebun. Napa terus murid-murid sing nintu lho, Bib? Saniki niku banjir. Nggih, saniki banjir. Banjir niku ageng nggih, Dados sampai nganu mboten saged lewat. Banjir ageng mboten saged lewat. Dan sampai sekarang di beberapa daerah niku lek pun udan banjir mboten saged lewat. Dados mobil mboten saged lewat. Sampai sekarang di beberapa daerah di Hadramaut. Nggih. Terus murid-murid lho, Bib, sakniki niku banjir. Mboten kira saged lewat niki Ali niki mboten kira saged lewat. Napa tirose Habib Umar? Enggak. Ya, aku iku mang ngomong nang larene nggih. Kula niku sanjang teng larene budalo. Kula mboten sanjang lek ana banjir balik Kula mboten sanjang lek ana banjir balik Pasti areke nyampe. Nggih, tirose Habib Umar, saya tadi bilang ke Ali, wahai Ali, terno panganan niki. Kula mboten sanjang teng larene. Engko lek ana banjir balik mboten. Akhirnya dia tidak berapa lama Ali niki nyampe. Ali niki nyampe. Ditangkleti, "Loh, wis mari diterno panganane." Sampun diteraken panganane. Sampun, Beb. Loh, jare iki mang jarine kanca-kancamu ana banjir gede. Lho nggih, Beb. Lho terus, ya apa saged lewat? Ya alhamdulillah saged. Nggih. Lah kan niku jenengan ngengkeni napa? Jenengan ngengkeni terno panganan iki. Jenengan mboten sanjang lek ana banjir balik nggih pun kula mlaku terus. Bismillah kula mlaku terus. Loh, terus ya apa? Ya alhamdulillah kula saged mlampah teng nginggile banyu. Alhamdulillah kula saged mlampah teng nginggile banjir niki saking kuwate nggih kepercayaan beliau kepada gurunya. Mosok wonten murid-murid jamaah saiki mboten wonten nggih. Jamaah saiki. Sampai seperti itu kuatnya hubungan dengan gurunya, akhirnya ya Allah memberi beliau ilmu laduni yang diberikan langsung dari gurunya ya. Sampai dikatakan ya Abu Umar bin Abdul Atas pernah berkata ya lek kula niku lawang Ali niki gemboke ya. Mangkano lek kula panjenengan ngamalaken maos rotib atos kan pasti lek teng tawassul nggih wonten teng tawassul Al-Fatihah ila Al-Habib Umar bin Abdul Atas. Terus mantu niku kudu nyebutaken namine Syekh Ali Baros. Napa ngene niku tirose beliau. Jenengku kalau jenenge Ali niki mboten parang dipisah. Mboten parang dipisah. Jadi sampai nggih disamakan dengan derajat gurune. Sampai Habib Umar sanjang napa? Habib Umar sanjang ya saiki awakmu wis sak derajat karo aku. Nah, terus loro pedang itu tidak bisa masuk di satu sarung nggih. Sarunge pedang niku masa saged kali pedang mlebet ning setunggal mboten saged. Napa maksudnya? Niki kota Huraidah niki kota beliau Kampung Huraidah, kota Huraidah niki mboten parang wonten
dua orang yang ya sederajati sami. Wis awakmu mulai yo nganu, apa namanya? Pergi yo. Kamu harus keluar dari Furaidah. Akhirnya ya Syekh Ali Baros pergi ke lembah Dauan, daerah Dauan, dan sampai sekarang dimakamakan teng mriku. Dimakamaken ya. Mugi-mugi mawon ya. Kula paring panjenengan pilih ditakdiraken ziarah teng mriku, ziarah teng saya saged ziarah teng Habib Mar kali teng Syekh Ali bin Abdullah Baros niki salah setunggalipun kisah yang berbanding dengan mukadimah nggih. Mukadimah kitab bidayah ngawase mboten kata-kata nggih. Belajar alif bata dikon maos mukadimah mora langsung alim nggih, sa alim-alime. Niki berhubungan dengan mukadimah. Nah, niku kembali ke kitab terus beliau, jika kamu niatnya bukan karena Allah Ta'ala ya, maka kamu rugi. Gurumu nggih rugi, gurune nggih rugi. Wa in kana niyatuka wa qasduka bainaka wa baina Allah Ta'ala min talabil ilmi al-hidayata duna mujarradir riwayati fa abshir. Jika niat kamu dan maksud kamu bainaka wa baina Allah Ta'ala ya, di antara kamu dan di antara Allah Subhanahu wa taala itu min talabil ilmi al-hidayah ya, niate golek ilmu niku kersane angsal hidayah, kersane angsal petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, duna mujarrad riwayati, gak cuman ngriwayatno, gak cuman ya mek ngaji jano mek apalan gawe akeh-akehan apalan, gawe bangga-banggaan, mboten. Kersane angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Fa absyir, maka berbahagialah. Intine lek niate awakmu ngaji ku lillahi taala, maka berbahagialah. Fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha idza masyaita. Ya, sebagaimana disebut hadis, maka sesungguhnya kata Imam Ghazali, maka sesungguhnya malaikat itu membentangkan untukmu sayap-sayapnya idza masyaita, jika kamu berjalan. Malaikat itu enggak ada sayap nggih. Malaikat niku enggak ada sayap. Disebut hadis malaikat Jibril niku raaitu Jibril lahu sittumi'ati janah. Saya melihat malaikat Jibril itu memiliki 600 sayap. Malaikat Jibril niku memiliki 600 sayap. Setunggal sayap niku pun saged menutupi langit dan bumi. Setunggal sayapipun malaikat Jibril. Malaikat sedanten memiliki sayap. Dan niki disebut di hadis ya, innal malaikata, sesungguhnya malaikat la tadau ajnihataha, sungguh mereka itu meletakkan sayap-sayapnya litolibil ilmi, untuk tiang ya, untuk orang yang mencari ilmu, gawe wong sing ngaji, ridon bima yatlub, karena meridhoi apa yang mereka lakukan, karena meridhoi apa yang mereka cari. Terus maksudnya apa? Saking mulyane nggih, saking mulyane tiang sing ngaji niku sampai lek aku, sampai lek teng majelis niku nggih, malaikat niku di beber karpet kali napa? Kali sayape malaikat. Nggih, kali sayape malaikat. Ya. Dikisahkan wonten tiyang sing mboten percaya teng hadis niki. Wonten tiyang sing mboten percaya teng hadis niki. Apa maksud sayape malaikat iki? Mosok sih ana malaikat di ngene panggone ngaji kok ana malaikat. Akhire tiyange waktu niku ngerokok nggih. Tiyange waktu niku ngerokok dikenek-kenekno ya. Dhisik ana sayap, gak ana sayape kok. Niki alam nggih namine kisah niki. Bener napa mboten nggih? Suatu ketika ya wonten tiyang pas ngaji ngoten kemiringan kados niki, mosok sih gak ono sayape malaikat iku. Ndi sore. Ning karpet ini kudu sayape malaikat nggih. Hari waktu niku tiyange ngerokok nggih. Rokoke dinganten-ngantenaken. Tak bolong ini sayape malaikat nggih. Jaro bolong sayape malaikat. Ketika malamnya ya dia mimpi nggih, wonten malaikat sayape bolong. Ditemani malaikat sayape bolong. Kali ngamuk, "Kon niku opo bolongi ya, bolongi sayapku." Tirate malaikat niki ya. Niki akhirnya langsung tiangnya kaget, istighfar nggih, dan percaya kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Kita kalau jangan boten ningali nggih, boten ningali. Niki fadilahipun tiang nuntut ilmu. Tapi niate nggih kudu sing ngajine lillahi taala. Nggih. Terus beliau menyebutkan keutamaan yang lain damel tiang sing ngaji, wa hitanul bahri tastaghfiru laka idza sa'aita. Dan hitanul bahri, ikan-ikan yang ada di lautan, tastaghfiru laka, memintakan ampun untuk kamu, idza sa'aita ya, jika kamu budal ngaji, jika kamu pergi kepada orang alim. Ini kisah salah setunggalipun fadilah disebut di hadis ya, wa inna sebab sungguhnya hitanul bahri, iwak sing ana di lautan, saged diitung napa mboten? Dan saged nggih. Niki sedanten ikan-ikan baik yang kecil maupun yang besar yang ada di lautan itu memintakan ampun kepada tiang-tiang sing belajar, kepada tiang-tiang sing ngajar. Nggih, kurang mulya ya napa niki? Sedanten makhluk nggih. Bahkan malaikat
bahkan hitan, bahkan ya di riwayat lain an-namlatu fi juhriha, semut sing ana di bolongane. Semut sinten sing saged ngitung semut? Nggih. Sak bolongan mawon pinten semut sing wonten teng mriku. Niki ya kata Nabi an-namlatu fi juhriha, sedanten semut sak donya niku memintakan ampun kepada tiang-tiang sing belajar dan tiang-tiang sing ngajar. Fadilah pun ageng nggih. Kata keutamaane tiang ngaji, napa malih ngaos Quran nggih. Kaya kali Buya kula niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik di antara kalian itu adalah orang yang ta'allamal Qur'an, ngaji Al-Qur'an, wa 'allamahu dan mengajarkannya. Iki keistimewaan khusus nggih damel Al-Qur'an. Nggih, supados kula kali panjenengan lebih semangat ing ngajine ngaji Al-Qur'an. Ning ada putra nek ngaos Al-Qur'an nggih, kersane dikengen semangat karena keutamanya lebih besar. Keutamanya lebih besar. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sayyidah Aisyah, hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah SAW bersabda, ya, al-mahir bi qiraatil Qur'ani ma'a safaratil kiramil bararah. Orang yang pinter maca Qur'ani lancar niku mben teng akhirat ya sejajar derajatnya dengan para malaikat. Sejajar derajatnya dengan malaikat. Para malaikat niki ya, malaikat niku mulai diciptakan sampai mangke dina kiamat niku ibadah tok. Mboten nate ke ibadah nggih, mboten nate maksiat. Niki malaikat. Lek tiyang maos Qur'ane lancar niku mangke derajate nggih disamakan dengan para malaikat. Niki keutamaane Al-Qur'an. Terusane hadis iki nggih, wallati yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata'ata 'alaihi wa huwa 'alaihi syaqqun lahu ajrani. Siapa orang yang membaca Al-Qur'an wa huwa yatata'ata, bahasa Rasulullah yatata'ata. Napa artinya yatata'ata? Yatata'ata niku artine nggih gagap. Maksudnya napa? Ngajine dereng lancar nggih. Ngajine dereng lancar. Wa huwa yatata'ata 'alaihi wa huwa 'alaihi syaqqun. Wong ini iki kangelan. Nggih, wong kangelan. Aku wis gak iso ngaji Quran kok. Aku ngaji Quran yo kok gak lancar-lancar. Lah niki tiyang sing kaya ngeten napa tira Rasulullah? Ya, lahu ajrani, pahalane double. Nggih, malah angsal pahala double. Iki kersane ya ugi tiyang semangat damel belajar Al-Qur'an. Mboten usah minder nggih. Mboten usah minder. Lho terus lek ngoten wis aku lek tak gak lancar ae maca Qur'ane nggih. Kersane pahalane double. Mboten. Hadis niki mboten menjelaskan bahwa tiyang sing ngaos Qur'ane mboten lancar luwih afdol timbangane tiyang sing maos Qur'ane lancar. Mboten. Tetep sing luwih afdol sing lancar nggih. Ngaos Qur'ane lancar. Cuman sing ngaos Qur'ane mboten lancar tapi pengen lancar niki pahalane double. Nggih. Pahalane double. Kathah fadilahipun tiyang nggih lek ngaji napa malih ngaos Al-Qur'an. Salah setunggalipun malih niki kersane semangat nggih ngaji ngaos Qur'an niki. Salah setunggalipun malih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, suatu ketika Rasulullah SAW pernah keluar kepada sahabat-sahabat Ashabus Suffah. Sinten Ashabus Suffah niki? Ashabus Suffah niku sahabat-sahabat sing mboten gadah dunya, miskin. Bahkan kelambi niku kadang mek gadah setunggal mawon. Terus kata mboten gadah keluarga nggih. Terus karena tidak memiliki keluarga dan tidak memiliki harta, akhirnya tinggali teng pundi? Teng masjid. Nggih, teng serambi masjid. Akhirnya dijuluki Ashabus Suffah. Suffah niku artine serambi di masjid. Ya latari masjid nggih. Masjid Nabawi niku wonten ada beberapa sahabat, puluhan sahabat sing tinggal di situ. Tinggal di situ. Setiap hari Rasulullah sing mari imam, Rasulullah angsal panganan dibagi-bagi kepada Ashabus Suffah. Suatu ketika Rasulullah SAW pernah keluar kepada Ashabus Suffah. Terus Rasulullah tanglet, ya, sapa wonge, siapa di antara kalian yang ingin untuk pergi ke Budhan, pergi ke suatu bukit, suatu lembah untuk mengambil unta, joko unta di kono. Terus wonten nggih jaman singen di kota Madinah niku wonten beberapa lembah sing biasanya wonten unta liar temen niku. Wonten unta liar. Hari Rasulullah sanjang napa? Sapa wong sing pengen budal nang mriku nggih, joko unta. Yang mana lek tiange joko unta niki mboten dosa. Napa maksude untane sanes gadane tiang, sanes nyolong. Nggih, sanes nyolong gratis. Unta gratis. Napa jawabane sahabat niki? Sahabat kan tiange miskin-miskin nggih. Napa ditawari unta? Napa jawabane lho? Sedanten Rasulullah. Lek jenengan kengane sakniki apik sedanten berangkat sedanten. Mboten wonten sing kari. Mboten wonten sing kari. Napa tira Rasulullah? Ya, la ayat alama ahadukum, jika ada salah seorang di antara kalian belajar
ayataini, rong ayat mawon nggih, 2 ayat dari Al-Qur'an, maka itu lebih baik daripada dia mendapatkan 2 onta naqataini zahrawaini yang warnanya cerah ya, terus yang punuknya besar. Ngertos punuk nggih, sing wonten teng punggunge unta niku punuknya gede. Berarti lek punuke gede berarti lemake kathah. Lek lemake kathah berarti lemu. Paham nggih? Terus ya Rasulullah bersabda, jika ada salah seorang di antara kalian ya memiliki 2 onta, ontoe gede, lemu-lemu, sae regane larang nggih. Terus kali tiang sing belajar rong ayat mawon dari Al-Qur'an niku pundi sing afdal? Sing maos rong ayat. Nggih, sing maos rong ayat. Terus di Rasulullah, dan jika tiang niku belajar 3 ayat, maka itu lebih baik daripada 3 unta. Nggih. Pahala ini ku kaya-kaya entuk 3 unta, bahkan lebih baik. Bahkan lebih baik. Niki fadilipun tiang ngaos Al-Qur'an nggih. Terus kaya mangke wangsul ngaos ya, wangsul ngaos ketemu kancane takoni ya, teko ndi? Ya, teko golek unta. Jawab ngoten ngawon nggih. Teko golek unta. Lho nang ndi untane? Kon duwe unta ta? Ndi untane? Ya mben di akhirat, di surga delok untaku akeh. Nggih, untaku akeh. Mboten ketinggal untane nggih. Mangke ketingale mangke teng swarga. Niki fadilahipun tiyang masuk Al-Qur'an, tiyang belajar ilmu khususipun ilmu Al-Qur'an. Paham nggih? Intine niku wau bagaimana kita niati ngaji niku aja sampai niati ngaji sanes lillahi taala. Walakin yang bagilaka anta alama qabla kulli syai'in, dan akan tapi hendaklah kamu mengetahui qabla kulli syai'in, sebelum segala sesuatu, annal hidayah allati hiya thamaratul ilmi laha bidayah wa nihayah wa dhahir wa batin. Iki pembahasannya rati apot nggih, pembahasan tasawuf. Pembahasannya rati apot. Beliau berkata, akan tapi seyogyanya, sepantasnya, seharusnya bagi dirimu untuk mengetahui sebelum segala sesuatu, sesungguhnya hidayah, sesungguhnya petunjuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, allati hiya thamaratul ilmi, yang mana hidayah ini adalah buah ilmu. Kita semuanya nuntut ilmu niku terus beliau, kita semuanya ngaji niki niate napa? Niate kersane angsal hidayah. Niate kersane angsal petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki hidayah niku enggak ada bidayah, enggak ada permulaan. Karena nanti makanya beliau sanjang napa kitab niki kok dinamakan Bidayatul Hidayah. Permulaane hidayah. Wa nihaya wa dhahir wa batin, dan memiliki permulaan dan memiliki akhir, memiliki zahir dan memiliki batin. Nggih. Cukup sampai memiliki mawon. Pun isya nggih. Yang ngapunten nggih, kecepatan nganu. Tasih awal iki pembahasannya radi nganu. Mugi kula kali panjenengan sedaya saged angsal barokah, saged wonten manfaat niki wau. Nggih, damel semangat ngaose, damel semangat ibadahi, sehingga ya kita nanti dan bisa diterima amal ibadah kita semuanya, dan senantiasa kita diberikan nikmat sehat walafiat, nikmat kesempatan, dan nanti ketika di waktunya wafat kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa rzuqna ilma wa rzuqna fahma walhamdulillahi 'ala wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Allahumma kama barakta lana fi Rajab fabarik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma kama barakta lana fi Rajab fabarik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma kama barakta lana fi Rajab fabarik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.